Senadyan naput rasa tresno sing biyen jangan ngono jungilene sing wis yang sepatasku saiki ora dhewe tapi ojo nganti asai dece semua ini kan kali lagu Gus Dur sudah. Aku mau nyanyi pirang lagu. Banyak, makanya kamu ditemenin istirahat dulu apa piye? Nggak mau aku. Semangat, minta ditemenin. Nggak mau. Nah terus? Ditemenin aja. Piye ta bocah iki? Ya nak, iki sambil intermezzo sambil intermezzo dulu. Ya. Ini juga diucapkan kembali, ini kan waktunya apa tuh break. Mau ora. Ini waktunya untuk pendaftaran peserta didik baru, ya toh? Ya. Ini mungkin warga masyarakat yang ada di... Barangnya aku jadi kakak kelas sih. Iya, sampe kan naik ke kelas 2 toh? Telu. Hah? Telu. Sekolah ratau njaluk munggah. Nyapa toh? Asesmenmu lebih asesmenmu. Ya ben. Ya, ini diucap apa tuh disarankan, silakan didaftarkan dan segera mungkin untuk mendaftar di SMK Intensif Baitu Salam. Beralamatkan ning dina Nganjuk, Prambon, Loceret. Rumah samu bes kawan kita wo. Ana tlatah Jalan Lesmono Dusun Puthuk. Puthuk kampung. Puthuk wila. Pucuk. Nyapa ta masuk aku mbok pisu-pisui nyapa? Ya Allah, patrahune pucuk ora kok puthuk. Iya. Ya, monggo. Dusun Kapiku Ragu. Oh, piye to? Kampung Baru. Kapirungangu. Kampung Baru ana Tanjung Anom Nganjuk. Silakan bagi warga masyarakat sekitar Nganjuk dan juga warga sekitar Tanjung Anom bila mana ingin mendaftarkan putra dan putrinya, jangan lewatkan dan jangan dilupakan. Ini ada sekolah yang luar biasa berteknologi. Kampung Anyar ya. Ngono mbok salah. Sekolah berbasis teknologi tentunya ada 3 jurusan, yaitu ada FTV dan juga ada TKJ dan ada TKRO. Monggo silakan untuk mendaftarkan putra dan putrinya di SMK Intensif Baitu Salam Tanjung Anom Nganjuk. Ya nak. Wah, nanang wetenge wareg bengok. Minta lagu apa anak-anakku? Ora iso dadi siji, ayang-ayang. Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan. Wis sing kondang sing ngono kayane ya. Iya. Tansah awang-awang mapun kaya layangan. Celek. Ayo eling. Ayo Mbak Afi. Mbak Afi. Sayang aku ikhlas rimo hati sing keloro. Senadyan naput rasa tresno sing tak sangka. Sabar sempara sayang aku yang wis berjuang dadekne keduren adane. Oh alah. Ya aja baper wong lanang wis ngono kuwi. Lelaki mana yang telah
menyakitimu. Omong aku tak pancale. Kuwi wong lanang kok pedal mbok pancale. Mangkane aja baper karo wong lanang. Wong lanang wis ngono kuwi. Mangkane Mas Bambang iki ra seneng karo wong lanang. Mulane aku mau karo wong lanang kaya ngono kuwi. Lah ya. Lanang yo piye iki yo ngono. Ayo sini turun nak kesetrum. Wong lanang nek ditangisi. Alah. Aku lho ora duwe. Walah. Biyen kelingan. Kowe kelingan ora? Penake lek jomblo ngono kuwi lho. Video wis beredar lho. Alah sing biyen kan. Jangan ngono jungilene sing wis. Iki sing tak tangisi. Yo dadake. Rasa tadi siji. Bersama Mayangkara ada Niken Salindri dan juga Alvin. Iya iya. Ngono ae nesu. Mayangkara. Wis rasah nangis. Sing wis ya wis. Iki lho, luka dan bahagia itu dua hal yang abadi. Anjay. Kamela-mela. Tresno ro kowe. Tresno sing sak tenane. Kabeh wis tak kene ro kowe. Atine Senadyan aku wis duwe bojo sing saten, tetapi aku tresno yo karo kowe. Rasa berat emang mikir keselingkuhan, rasa tahu mau percaya layangan, padahal ku jangan kau mikir kita disusah. Apa sing kudu dilakukan aku tinggal sendiri. Cinta aku ini wis aku semangati, tapi aku rawani tinggali janji suci. Mungkin kalian dijaga tapi aku sayang padamu kita sama jeruk. Janji oleh sahabat